Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho, takon marang Ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra. Dasar Pranyata Bagong. Dalem Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? ora ana, gitu kok meneng to. Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embuh. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti ki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong. Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Wis tak lebokke gong saka cangkem. Tangi le, aku ngerti ya Madipati tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbok wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi gong. Baru nyawa kirik po ya. Gong. Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka. Wah. Oh, diku ayo. Wah, Petro ayo. Kandhang wae. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Lingguh ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padharjo sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Skaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya nala garing lun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Ya garing kok ya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, pukulun. Hah? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu ki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun.
Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lho, kowe modiar ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula konjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra Dimuka mawon? Sapa nyang cemplunge kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra Dimuka iki papan neraka ngono lho, Gong. Weh, ya aja. Aku udah mati kok. Bagong pangestu lun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan diwa lenggah. Pukulun. Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sak cepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir. Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupaboga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane neng kayangan. Hah. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sanghyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunging atimu karo anakku Bagong. Mari ngono, ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Ning jeneng aku wong tuwa kuwi ana tetepungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi kula mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula.
Estining manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadang dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gageh tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa. Kula nuwun pangapunten Kakang Semar, tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun, wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungso kok nekate ora jamak, wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungso kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunake bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah
papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Hah, ngene. Rika, wah, malah dienggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana, bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngopo aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegar kok. Apa meneh milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani-wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakarmu, arep tok keleti sakarmu, arep tok tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah trewet iki Sardadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru kan metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ahe. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok baline. Sampeyan ora menengke Dewandaru, Jayandaru, rawe lantas malang tak putung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadidayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimuka. Siap ayo, ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani sakjane.
Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yo kan yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala Gareng aja ngewangi, Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ndi-ndi? Kowe rasane ndi-ndi, Reng? Ya. Petruk rasane ndi-ndi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ra mung ijen rene padha nggo karyawan rong bis e. Apa nggemu mung ijen aku? Ora, aku ya nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis ya, Tru? Ya. Ayo, Pak. Heeh. Ayo, Reng. Ya, sing ati-ati kono. Seneng aku duwe adi sing ngene. Kowe ngomong apa ya? Ora dong. Pareng nggih, Pak? Iya sing ati-ati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhane, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi kok. Apa Reng? Ora kok. Ora ya iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot kok ngono kok ya. Tulung dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ra, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Lah pethoke aja kuwatir, Mir. Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok dadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Girilusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong.
bareng ndak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepining dalumbang. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nalagareng apa kowe ora ngiman karo adimu Nalagareng? Ah, kencang warudaya pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe? Mastuti dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kinen nyameptaken sanggaring para Jawata supados nderekaken tindak Paduka jebul boten nganyono-nyono jengandika Adi Guru tedhak wonten ing Madyapada menika mungku suraos kados pundi di Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten pangandika ing adhawuh mugi andadosna ing kawuningan Kakang estunipun anggenipun ingkang rayu tedhak wonten ing Madyapada menika nampi timbalanipun Kakang Ismaya. Lho Kakang Semar kasinggihan mekaten tumunten Adi Guru tedhak wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar mboten mapan wonten ing Karang Kadempel nanging mapan wonten ing padukan mring Apus papan pernahipun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Lah wonten menapa dene kok Kakang Semar ngrawuhaken ndika Adi Pramesti Bathara Guru wonten ing padukanipun Bagong mugi andadosna ing kawuningan sakmangke Bagong betahaken inggih menika tontonaning kasuwargan wujud kayu Dewandaru lan Jayandaru. Kakang Narada Bagong mbutuhaken kayu Dewandaru lan Jayandaru kasinggihan mekaten. Lah wigatosipun aturipun Bagong piyambakipun badhe ambangun papan kinarya pangupa boganing para kawula ing mapan wonten ing sakiwa tengening padukan mring Apus. Nanging anggenipun badhe bangun wangunan menika kala wau kedah mawa syarat inggih menika Kajeng Dewandaru lan Jayandaru. Tumunten Kakang Semar paring dawuh kelawan ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun supados ulun maringaken Dewandaru lan Jayandaru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Wah, dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis ingkang boten angel. Paduka menika kedah ngemuti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Torti nemu werda saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten ketang sekedhik Paduka Adi Pramesti Bathara Guru maringaken Dewandaru lan Jayandaru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa Paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten ing mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada prisa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata. Dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah boten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya. Namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ngginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin titah ingkang dipun ngajengaken Adi Pramesti Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Narada. Ah, dalah. Ah, menika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun kertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok
ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Ah, menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka Werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang Raka ing Sidhi Pangutal-utal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong, menika mangke mboten badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tethukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tertentu Paduka Adipramsi Bathara tentu paringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Trada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Ah, tenan to. Ah, malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adipramsi Bathara wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Ada taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Trada, punapi? Ing mekaten Bagong sak mangke badhe kula patrapi paukuman. Harataya manah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung titah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngias dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka. Ora tedas, yakin. Kawah Candradimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Pantun lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Trada punapi? Sakmangke Kakang Trada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sak menika ugi Kakang Trada punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tida-tida raos sing manahipun ing Raka Sidhi Pangutal menawi kula kadhawon supados ngrisak dhateng papan dununipun Bagong. Ternyatipun saking petanganipun ingkang Raka Sidhi Pangutal kelepetan menika mboten kelepatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng Kadang Werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong. Menawi Kakang Trada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Trada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kamituwaning dewa. Kula menika kamituwaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakatinipun Adipramesti Bathara Guru. Kakang Trada nadyan panjenengan kamituwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula. Sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti Karya Jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndhewekaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Trada punapi? Kekatan anggen kula munjatur ngersanipun Kakang Trada menawi Kakang Trada mboten sarujuk mboten mathuk kula aturi kundur dhateng kayangan. Apa inggih bali ya bali kaya. Pandhita kang ginarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang
susu angin ngending kone Indra wonten timbalan pukulun Brahma wonten timbalan pukulun Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun penyarian lan pathuk dina samengko aja wedi kangelan saka palilah ulun kita ulun keparengake gawe rusak ning padukan mring abus syukur bagi kita iso ngrangket Panakawan yen perlu Kakang Semar babar pisan bandaran astane kerincungan sikile bakal ulun boyong ning kayiwangan yen Kakang Semar ora keduga nyembah kelawan Bathara Guru ulun ingkang bakal mentala kalan Kakang Badranaya prasta dapaduka Rama Pukulun nyuwun pamit madal pasilan bidal dinan samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surapati Brahma lan Yama Dipati. Tru. Aku wangi ya, Tru. Ya. Kowe ora mentala karo patiku to? Ora. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to? Aku wangi ya. Siap. Kowe rasange wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandenge matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Kok nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, Mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting pentalit ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Tur, Truk. Piye iki apike? Wis ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ana ing karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke ing karep. Nek wis nekat, kowe dasare wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru ku jaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh, dewa ki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. ora. Kuwi Warkop. Beda karo Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ayo. Ana ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana. Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negake aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya. Gus iki. Omonganmu ki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Pethoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisruh, ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Aku ikhlas mati ndepani kampung halaman gitu. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe. Mangkat yo. Yo, mangkat yo rasa kok ngomong yo.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawe glarira wang-wang. Sapa itu? Dewa ngono. Jenenge kowe biasane sok apal? Bathara Indra kita. Dewa sikile ora kambal apa? Ora. Ilmu hitam. Lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam. Kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa? Lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra. Dasar Pranyata Bagong. Dalem Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? ora ana. Lho. Kok ora ana pitu kok meneng to? Ora ana to, ora ana sing wani karo Jatimurti to. Iya ta? Embo. Ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana. Sapa sing wani karo Sang Hyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong. Manikmaya kuwi ya Bathara Guru, Jatimurti kuwi ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong. Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Lho. Buan iki kowe sidane ya gelute ndak tak basa-basanan ya, Tru. Engko nek kuwalan Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Mancen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya, Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? embo. Kok plek. Tatin mumbul apa? Ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Lho, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tak nggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kadewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes.
Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus diis ngono. Aku ora siap, Petro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat. Ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kardi bondo kaya penjahat. Cacing kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Ana kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene markaning patimu. Panangane Petro. Sing nantang ki kowe. Oh jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sike wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi kowe ngeperang sik engko nek kira kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak dene ngono kowe gak sing ndara gayeng. Wani karo aku. Sing tak dari matamu. Lho. Apa-apamu? Ki merkaring patimu panggal tayane. Iki merkaring maju Bathara Indra. Mati. Ayo, kamu. Iki saya adiar mati terus. Lho. Sebabe, nonton ora? Saka kadohan rapati ketoke. Kowe jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebon apa-apa to, urung. Mau candak sauna diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya men kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Oh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarene bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh.
Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu mestaka tekan dodo. Oh. Nek nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki ra omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar Ora. Nek nganti ora kena engko nempuh karo bapak. Oh, kene medun. Kene medun. Jos sih. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu. Pecah yo. Cah gleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungku sikek. No. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampuh tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Yo kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Waduh, untung mati aku. Wong edan. Bagong wong edan. Kakang Bathara Indra kena apa? Median ngantem ya milih. Mak cekluk. Larane ora jamak. Woro. Sapa iki? Ulun Bathara Brama. Weh, dewaning geni. Iya, Nyilirake, Mas. us. Anggo ngopo? Engko udot rande geni. Ngene. Wong edan. Wah. Aku kurang ajar tenan. Dewa-dewa dadi ece tenan. Arep ngopo kowe? Ngewangi Bathara Indra, ha? Ha? Ayo, apa tak anggap aku ora iso ngantem para dewa? Sampya mungsuh aku kowe. Wiladal ngedapi-dapi temen. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ulun diwaning geni. Ora wedi. Ora wedi. Kowe paling mengetoke geni sak lumbung Bandung ngono kowe. Bu, aku nyemplung blumbang. Genimu ora ana gunane. Ayo, muni yo. Sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana. Kowe candak aturke Bathara dosen. Nampa pidana kowe. Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu. Pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbok, pecah sing endi? Ngene Indra mau dekok. Wiladal mati Iki margane pati margane.
Ayo maleso. Ya. Maleso. Wah! Mati aku. Piye, Gong? Cara brangae bajigur ngono. Ha ngopo? Tak inceng ndase. Heeh. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Heran sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Emoh. Larang kok golek es teh barang ora. Tulung iki nek ora tak ombene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ora jamak-jamak ora. Ngono. Kuwi anggere nyro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok Gong kowe iki. Penyakiten piye kowe? Kok gede banget ngono to, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omongke wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Yes, Bathara Brama kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brama. Ye ora gleleng kowe. Gleleng kok kuwi ya. Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathok apa pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Tru, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Tru. Ya. Nek ora tak tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu. Ayo. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praipno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu legane kae. Mundura. Kaya aja nganti wani karo dewa. Iki Yamadipati. Iya. Oh sing jabuti nyawane titah. Iya, pancen kepara nyata. Ora gelem semingkrak jabut nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Piye? Jabut nyawamu, jabuten iso mati jenenge. Wah. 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 Iya. Wah, truk. Waduh. Wah, tenan ora. Mati kowe, Gong. Kandhane ngayal. Ya Yamadipati kowe kelangan nyawa tenan tak oyahe le. Tak jaloke le. Wah, ada. Tak lebokke Gong saka cangkem. Nanging le, aku ngerti Yamadipati
tangane kaya gegem apa terus tak rebut mbuh wujude apa terus tak temlokke ning awakmu. Tangi, Gong. Baru nyawa kirik po ya. Gong. Waduh. Emoh. Wah, wis cilaka. Wah. Oh, ayo diku ayo. Wah, Petro ayo. Kandhak wae. Wah, ada. Alhamdulillah bener Gong Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane. Kleru nyawa kirik. Wah, jan. Arep tak dol ta? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep kapan jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok jabut genti? Mudar wae. Ajake anak Semar iso njabut nyawa ta iso wae anggere mlebu nggawa arit rak kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke Gong. Ora tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menu iso njabut nyawa. Iso wae aku rene njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara lutruk dingonokne kuwi. Kejengget e panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, laedan dipreteli nya. Ayo kuwi kan apa jenenge bes kape. Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo njaluk kene. Iya, wah lah wis. Ya. Ayo iki tampani. Lho, apa iki? Silet. Lho. Nggo ngopo? Pundi kerok jenggote kuwi? Lho. Ben ngopo? Ngewu kok jenggot. Ngewu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senengane. Sono mulai kono. Yogi kowe ya. Wis bali kono. Mewah ajar dhewe. Wah, aku tak mulai, Bagong. Wah. Pandhita kang ginarawangsit pindha kombang angat saping tawang susah angin ngendi nggone nyang kalihing kangkung peksimi beruluke ngungkuli langit Mastu Nomo Sidam Skaring Bawuna Langgeng Andu para temene ngatasé mung drajating Panakawan isa ngorak-arik karo barisaning para dewa Bagong Petruk Nala Garing
kita ora gelem mundur, kita ora gelem masrahake kelawan diri kita, ulun bondo ulun boyong marang Kayuwangan. Yen perlu wong atuwa kita, aja takon dosa. Padukuan tak tamani Cis Trisula, ora kobong wong sak padukuan aja dundang Manik Maya keparat. Mareka den prayitna semuriris eko balik titiyani kandayani Trisanya Purnama sasi Manik Maya lah kok ngliga pusaka kadiwatan Kakang Semar sampun boten wonten raos sabar malih wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sak mangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pring apus. Weh, lah dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora kakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dimetangane papat. Ayo, gelut karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak gong men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha. Weh, lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken. Nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangaosipun kadiwatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus
Dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten marangaken Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula boyong dhateng Kayuwangan. Sawise tekan Kayuwangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manikmaya. Wonten ing Kayuwangan sak mangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak! Pak! Saya aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayuwangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Nang rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki upama ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti ya ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa kepradah kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati wis ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu ki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mung ngene wae bapak ki sadurunge mati kon ngetokke sertifikate iki cacahe pira? Kok duparaimu ora. Weh, ngono lho, Tru. Kan adil dongol mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Aku duwe sertifikat 3, ngandel ora. Didumsik, Pak, gek mati ora masalah. Bagong pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emoh, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning Kayuwangan, nek bapak munggah ning Kayuwangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng Kayuwangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja, Reng. Aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nendine, kejaba mung mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis kowe rasa melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ya ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya melu teng Kayuwangan mang pidana sisan kula. Tru? Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu ning Kayuwangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu ning Kayuwangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono.
Aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun kula nggih digawa rika. Pun mboten sak ditakon cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Heeh, aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel nglukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan tenan. Kakang Semar, Piye? panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Nolo Garing ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene urip-uripan sing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas Pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Garing lan Petruk ulun cemplungaku ning kawah Candra Dimuka. Ulut bakal maringi Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru lawan Bagong Semar Badranaya. Semono ketresnane mas-masku karo bapak aku. Nganti wis ngiklasake nyawane cempluke ning kawah ming paduna aku ben entuk Jaya Ndaru karo Dewa Ndaru. Kok sepi ya suwe-suwe. Ra ana sing tajak omongan, ra ana sing tajak geguyan. Monggo aku nek tangi turu ora raope langsung ketemu Gareng terus do ngopi wong loro. Raketang pait. Terus udut-udutan raketang tegesan. Ning sing penting ra iso ngulir budi ngasah kadewasan karo Kakang Petruk ya ora ana. Monggo Semar iki janjane aku tresna tenan karo kowe lho, Pak. Kowe mesti ngekeki ngelmu-ngelmu karo aku arep pameng lumrah ngelmune wong cilik-cilikan iso digawe urip. Aku mau kok ya ora melu to, ejan. Terus sapa sing arep bantu karo aku wis iki nek aku mlayu nang ndara-ndara Pandhawa. Matur Ndara Puntadewa. Matur Ndara Puntadewa. Iya piye, Bagong? Bapak kare Gareng kare Petruk digawa teng kayangan. Lah kena ngopo? Mbelani kale kula. Nek ajeng dicemplungke teng kawah. Lah kok kowe ora? Kula mboten melu. Menungsa apa kuwi Werkudara geceken sirahe? Wah, iya. Yes. Modar aku. Iki nek lapor nang Ngamarta, upama aku mlayu ning Darawati. Matur sinuwun Kresna, langsung ana mangadilin wae. Ana sasmintaning non jagat wasane Bathara. Ana apa wae, Gong? Kok kowe tawang-tawang tangis? Matur Ndara Kresna, Bapak Semar kalih Gareng kare Petruk digawa teng kayangan. Lho. Sebabe apa? Sebabe mbelani kalih kula. Lah kok kowe ora mati? Nggih, wong baterane tesih wutuh. Wah, adalah sencaki laran. Senika kesaken dawuh. Lah tak mati meneh. Nendi ya iki? Polsek kowe apa ya? Lapor, Pak Polisi ada kematian. Di mana TKP? Di Kayangan. Nah, mumet polisi ini lari nang Kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana. Sudah terserah. Kamu urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya.
Budasa mung kok kejeme ra jama-jama. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis cilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dik. Bapak iki sing ndek sedulur. Ngendikane para sing do ngerti iki, bapak iki mbiyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Putihe, telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing rawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan, nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Wong. Pa. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, Oh iya. Oke. 18 menit saka kene. Parani tenan. Iki ora pangling rak Bagong to. Wah. Lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula. Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pakdemu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa? Dhewe. Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene? Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Togok. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandhanganmu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditememeni, ditenani. Mergo kuwi bakalit awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngopo ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Togok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa ki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru.
nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh nang nggon aku njaluk Dewa Daru Jaya Daru dadi geger. lho. Geger Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok to? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Trio apa ta? apa? Pusakane Bathara Guru. Ces Trisula. Ces Trisula. Aku mlayu, Gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Daru Jaya Daru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaraté apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek Kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Daru Jaya Daru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimusi sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tenan ta piye? Wah, cangkeme kuwi. ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat lho. Prayoli dan Manik Maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora mung aku sing ora trima. Ning sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong, Apa? aku wis sumpah sak jeg jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Bilung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku ki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Wah. Nyenengke tenan. Tes ngono. Wadake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi karo Pak Dene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Kok tak munggah ning kayangan? Ya.
Engko nek tekan kayangan tanjine lo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik ayo. Nyeneng kenane. Jame tak peke kok. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Sepinten kalepatan kula diagung mangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya janaka tak tampa ambuh aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Hmm. Goyangmu. Ora iki. Aku kok ndoro kudu muni asih. Yang ora asih to. Asih dasmu iki. Antil pisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer brek ora. Ngomong setengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe. Mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senangan iki rasane. Ayo ngomong. Edanan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngopo? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora we. Ning arep ora mlebu meneh, alasan mumet ta. Bagong pancen edan tenan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulun. Manikmaya wonten dawuh Kulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ana ing kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri sula sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edren tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake. Yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora?
wangsulan. Nanti kon. Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Ayo cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pukulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong, ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Pukulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kalawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicukup. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Kers inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewandaru lan Jayandaru. Bagong, Dalem Pukulun. tampani Bagong. Nggih. Dadya syarat nggon kita mbangun rancak niring Sambikala wiwit purwa madya lan wusanane. Satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Pukulun. Ulun kundur makayangan. Nggih. Nderekaken sugeng tindak Pukulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru ulun kundur makayangan kita tetepa dadi dewaning para dewa. Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pripun? Senengane kok duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digo sewenang-wenang. Kang wasa kinarya godhol. Anten-entene menjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Coba to. Kayu Dewandaru karo Jayandaru kok digo tek-klothekan tok tek. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trada. Mulane kok sampun ngatos mindhake mboten sae, mboten prayogi dadosanipun. Kakang Trada kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing kahyangan Suralaya Adi maneh Bathara Guru.